iso ki ngadek jejek ora miur ngono ngadek jejek. Mula aja nganti kalah gayeng karo kono Mas. Banterno lek kok ngantek nging ngono lho. Aku ditetakke entekno kok ya. Nganyaran lho iki. Anakku lanang saiki sukses. Lah pripun? Saiki wis dadi CEO Juragan MBG saiki. Elok. Nek udah muda ngene iki kowe kanggo kletik-kletik kok. Disanter ya kono sikek. Nggih, matur nuwun. Selamat malam Pak D Gareng kali Mbak Elisa. Selamat malam Bu Dik Yusuf, cintaku sayangku. Nggih, sing seru, sing rada seru ning ngendi kok? Iki wis tak banterke iki. Lah pripun kok? Kalah karo swara sing gawe Gusti Allah. Oh, nggih. Ora banyu udan iki. Mboten napa-napa. Nggo mapane ana lapangan, udane teko. Mboten napa. Jan iki aku wis bengok-bengok Mas iki. Nggih. Iku nek tak bengok-bengokke suwe nganti rampung limbuhan, iso iki kok ambeien iki engko. Lah yo dhuwur ngeden kok ya. Iki wis cetha, wis cetha. Sehat Mas Yusuf? Alhamdulillah, pamujine jenengan yo sehat-sehat terus. Oh, lancar sehat. Wah, jan piyai dagelan larise ora jamak iki lho. Yo lah aku golek-golek kok ora laris golek. Heeh. Ya lelaku prihatin kuwi lho, Mak. Prihatin iki kanggone wong dawa kuwi penting. Nggih. Ndonga tengah wengi, poso Senin Kemis. Aku nganti tak rewangi saking prihatinku ora mangan sego selikur dina. Weh. Niku tundane pripun niku? Ya ora enak wong sego selikur dina kok dipangan ya wis kemlungak ora enak. Alot pisan. Kowe ora sego gogek pisan. Kok enak kok dagelan kok mangan rebutan ro bebek. Iya. Kalih
menika Mbak Elisa. Heeh. Nggih, ngaturaken sugeng dalu macange Mbak Nggih. Yulimbo, sedaya warga. Pinten gangsal napa enem pedukuhan? 5 padukuhan. Lima padukuhan menika ingkang makempal wonten mriki. Wah dibelani kena udan ya Pak De. Muga-muga sing kena udan ki kena rejeki sing akeh ngono ya. Amin. Amin. Mane Amin. kuwi. Mula bener ngendikane Mas Yusuf. Piye Pak De? Udan aja dienggo gawe gersula wong iki banyu ki tegese ki nggo penguripan. Penguripan. Tur iki paringane Gusti Allah. Benar. Ya toh malah didongake wae derese udan lan betahe udan iki padha karo deres lan betahe rezekine warga masyarakat kabeh. Ya. Allahumma Amin. amin amin ya robbal alamin. Wah jan mau wis terang Wis sampe teran penonton full full ya Pak De. bar kuwi udan teko biur lunga meneh. Ya, Nah, ngeyop dulu. wayah arep ngerti Elisa teko kabeh. Merapat meneh melumpuk maneh. Ya. Iya, wis ngantek tumpuk-tumpuk kaya mangkene penontone. Oh, betek-betek yo pengen apa jenenge melu seneng-seneng acara Grebek ngenep. Grebek. iki grebek kok grabak. Grebek ngenep. Grebek ngenep. Ngenep. Grebek ngenep ora ngenep. Ya. Grebek Grebek. ora grebek. Grebek ngenep. Nek Susah lah Pak De. grebek ngenep. Grebek ngenep ya. Nah, ora grebek ngenep. Iya ya. Ya wes pokoknya kabeh hasil bumi mau dienggo grebek iki nganggo hasil bumi ya Mas. Heeh, ini Ya. merupakan wujud syukur ana ngersaning Gusti, Mbak, Ya. atas hasil panene warga masyarakat sing melimpah dan ini juga merupakan penghormatan kepada cikal bakal warga ngenep. Oke. Oke. Dengan tema ya kuwi nyawiji greget sengguh ora mingkuh. Iya. Slogane kuwi enek jelentrehe, Dik. Jelentrehno, Dik. Nyawiji Nyawiji greget greget sengku sengkuh ora minggu. sengguh ora mingkuh. Angger nggon materi angel kok mbok pasrahke aku to. Lah ya manut guru carane Dwija Iki sing ora- pengalamane akeh ya. Guru iso sasar susur nyawiji Greget greget sengguh sengguh ora mingkuh. ora minggu. Nggih. Nyawiji 5 padukuhan nek dhisik 6 saiki 5 sing wengi iki sing anake. Ya ta? Nah, nyawiji iki tegese 5 ning nunggal dadi siji Mas Yusuf. Nggih. Ora iso dipisahke. Ya kuwi ana ing KPKNS. Apa kuwi? K kuwi Karang Tengah, Nggih. Kane meneh kuwi Kauman, Nggih. P Pomahan, N Nagasari. Nagasari sing kono kuwi lho, kono kuwi lho. Nagasari lah. Terus S kuwi Sembuku. Kuwi ora iso dipisahke Mas kuwi Nggih. dadi siji. Nyawiji. Terus Greget. greget ora greget. Iya ya, greget apa Pak De? Greget kuwi tegese semangat. Nggih. Nah, dadi 5 padukuhan sing nunggil dadi siji duweni semangat. Nggih. Semangat kanggo Semangat apa kae? mbuh. Seng apa? Tulisane lho ra ketok ketutupan son sikem kuwi lho apa kuwi. Sound system Sengguh ora ora Sengguh. mingkuh. Ora. Lah aku lak wis Gregete wis. wis ngudari nyawiji karo greget. Ya. Sengguh ora mingkuh bagianmu ngene. Nah, dokter, calon dokter. Sengguh itu apa ya? Seng itu Seng kuwi mambu. itu seng itu beda lagi. Kuwi seng. Apa sengguh nggak tahu aku kosakata sengguh orang minggu. Maksudnya pendiriannya tetap gitu. Ah, Betul nggak? kuwi bener. Sembodo. Kira-kira lah aku sembodo. Sengguh kuwi saka sengguh. Sengguh ki apa Mas artine? Semangat, kuat. Panjenengan sing tuwa kaya kudune ya wis ngerti. Lho tuwa aku ki ngadeg nek kene dalang. Lho Lho. sing luwih tuwa ki aku ki nek kene iki wayang ya to. Sing luwih tuwa dalang. Lah dalang menang dawuhi. Heeh. Lah Pak Ndawi dalang dagelan to. Heeh. Lah dagelan entuk teko. Ora entuk. Ora ngerti kok. Lah dalange ya pilih nek sing jawab dagelane kok. Lah nek dagelane ora ngerti. Lah ya piye carane? Wong penting dalang ki menang ngakon dagelan kon jlentreh. Kerak Nah. ngono. Wah, Paling kira-kira ki ngadek jejek orang miur ngono ngadek jejek. Ora miur-miur gitu kayaknya gitu sih. ngadeg cecek ora ngadeg cecek. Ya, ngadek jejek gitu. Wah, nek iki Bakong gitu.
awor iki seminggu ngono wah bojoku mesti wis geger. Lah piye? Bapak wis ngadek-cecek urung. Kok terus arahmu rono. Lho lah yang maksudnya wis ngadeg-cecek apa wis gruyu-gruyu ngono lho. Maksudnya iki. Ya pokoke yang terbaik Mas kanggone 5 dadi 1 Kang aran Nyawiji, 5 padukuan pinaringan becik apik sedayanipun. Ya slamet, seko sugih sakit, kabeh sehat, panjang yuswa, sugih rejeki. Ya nek sehat, panjang yuswa, sugih rezekine iki bener. Slamete. Slamet, tebeh saking suker sakit. Ya slamet. Rahayu wilujeng. Rahayu wilujeng. Apa kang dijangka iso ginayuh. Ya. Cita-citane kabul. Satemah dadi padukuan sing tentrem lan ayem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. 5 padukuan nyawiji dadi 1 didongake kabeh slamet donyane slamet Akhirate. Amin amin. Amin. Rangkaiane luar biasa. Lah nggih. Ragate ora setitik lho Mas. Bener, Dik. Tutupane wayangan dalang kondang, dalang muda, dalang milenial, dalang sing angsare apik. Mergo dalang siji iki urung tau kabeh edokan dadi. Wah, iki ndonga sak ndonga mesti ijabah. Mesti ijabah, mesti kabul. Tur yo murah wong iki mau kesenian apa wae dadi siji, wis wayangan ning ngono jatilane ora murah. Jatilane ora mung nggon wingi. Wengi iki ya nek jatilane kaya ngene iki mau kok diarani tukang pijet aku ora trima. Soale aku urung tau mijetke nang iki kesenian sing diangkat, kesenian daerah sing selalu ngrembaka ana Gunung Kidul khususé. Lah iki diangkat ana pakeliran wayang. Ini bentuk sing jenenge wayang kuwi kamet kanggo madai apa wae. Maligine kanggo sing jenenge mengangkat juga seni tradisi sing ana Gunung Kidul yang namanya Jatilan. Tepuk tangan untuk Jatilan Gunung Kidul. Luar biasa. Iki barengan bengi iki kono ya ana Jatilan kaesone. Mula aja nganti kalah gayeng karo kono Mas. Tukang eson nang endi iki? Tukang eson ngendi? Nang kono. Delik tukang eson. Banterno le pokoke ngantek nging ngono le. Aja nganti kalah karo kidul kono. Kono ki kidul Bang Tuan. Kulon. Heh? Kulon. Lah iya mlakune kok kidul terus ngulon. Wong bingung kok. Nang sone apik jos. Wis ya pancen iki jatilan ki nek kene ngrembaka kok Mas. Tenan saestu. Alhamdulillah, Dik. Wah nek jatilan kene iki ditresnani nggonku kono. Iso nanggap jatilan Gunung Kidul ki wis elok Mas tenan. Wah dadi tetakan Pak, aku sok nek tetak tanggape jatilan. Wah elok. Kayak kapan kuwi rencana? Tangga-tangga Mas. Oh tangga-tangga. Tak kira ngene jenengan. Aku ditetakke entekno kok ya. Teneh kangen wis kangen aku. Dek. Kangen ya, Dek. Iya. Ki mau Sinom Parijatha diaturke sik. Oh iya. Pelek mawon pripun apa? Gawe nyamat apa Slendro aku rada itu Mas. Nanti sama Ibu aja ya. Slendro. Oh, tak pelak kono nyune pelak. Wah, wis sewengi pelak slendro jarekmu bedah kowe ngene-ngene. Pelak nyamat. Nyamat ora apa-apa engko terus dibablaske ngreksa desa. Oh iya. Ngreksa desanya Slendro. Oh ya Slendro enggak? Slendro Pak De. Slendro Mas. Biar sama Ibu loh. Iki penggendera nyaran lho iki. Tenang wae, wis bola-bali bola. Sing penting lak setia. Oh iya. Anyar iki lek nang kene. Nggih. Nang kene anyar. Nang kono wis amoh kok. Iya. Kalih Ibu nggih. Ibu sik endi? Derek milih no Pak Dalang Ibu kita to. Sinten? Lho ya Bu Tarni tralala to ya. Wah jan kemajuane. Anakmu melu lho iki. Wah, anakku lanang saiki sukses. Lah pripun? Saploke aku nderek sampean ya Mas. Nggih. Saiki wis dadi CEO Juragan MBG saiki. Elok. Tenan saploke aku nderek jenengan kemajuane akeh. Anakku lanang Damar saiki wis dadi CEO MBG. Nggih. Bu Tarni saiki wis operasi ngilong-longi gajih barang pisan. Elok. Sedot lemak to. Ngilong-longi gaji. Elok tenan. Ya. Karo Mbak Niken, karo Yus kabeh engko ben kebagian. Ya. Oke. Saka Ibu Tarni. Ya. Ya Bu, jangan sini-sini trah-tralala lho Bu. Trah-tralala.
seniman sing putri seniwati ayane rumput dadi sampeyan ora kesusu amae Ki karo Mas 4 ta sampean, Dik. Kok Mas 4? Catur, kira ya 4. Oh, catur ki. Oh iya. Wah, dandane necis. Kaya ngene kok iso Mas 4 iki. Lah ya catur ki 4. Oh, nek aku niatku ora catur papat kok. Lah, Catur sekak kok. iya. Ayo sak pupuh wis butarni kek. Operme. Bu Tia. Iya. Iya. Orang geser meneh. Dioper wis main kaya wong main bola ra apa-apa ya, Dik. Iya wong kerja sama kok. Heeh. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ayo, Bluk. Ayo gak sing banter gak lho kono Bluk, krungu. to panggilan. Kono krungu jedak-jeduk lho gak Bluk bisa. kae kono. Ayo. Kepati Alam satu desa kenaman sename. Eo eo. Eo eo. Lakon wayang sawenane. Ayo Mbak Niken. Oh, Mbak Fiat dilumpati to. Oh melu to? Weloh, ra ketok apa piye? Mas, Gimana? urutane iki sik. Oh, Ora no. terus iki. Aku sok ora urut kok nek karo kuwi. Iki ya wah. Oh. Ayo pokok ngono grembombok. Ayo, Dik. Dimanfaatke paru-parune, Dik. Ayo, Dik. Sikile wis ngene-ngene iki yo. Sebel ngono kuwi. Sen karo aku pahitan kok. jare ra kanggo. Oh, to. Ya saiki dinggo. Nek udah mudan ngene iki kowe kanggo nek nggo kletik-kletik kok. Kanggo ya Mas ya. Nggo tes-tes lah. Tenan. Jiko kletik-kletike delok nek ngentut. Yo, Betari Durga. Ayu-ayu ngenek
lho nek Betari Durga. Iki lho, Betari Durga lho sing tengah iki lho. Sing iki Heeh. kaya ngene iki Betari Durga. Lah kono apa coba? Sing pas ya gur Betari Durga kok. Lah iki piye iki kalem iki Mas, nek Betari Durga ki nek ngendikan Kalem ketoke, nek asline ya wak-wakan kok. Ya paling ora ki aku ki Banowati lho. Betari Durga. Mangan lho kowe. Banowati ki tukang demenan lho. aja Banowati. Sapa gelem? Nek aku ya ora demenan wong aku. Banowati ki tukang demenan to. Apike ban serep kowe malah apik. Kanggo. Ban serep ya sing saurunge kuwi mau kok. Ayo Mbak Niken.